Asy'ari. Apa bedanya afwun kali sofwun? Afwun itu maknanya tidak menuntut, itu jenenge afwun. Ngapura dengan cara tidak menuntut, jenenge afwun. Dijotos wong, orang bales jotos, ya gak apa-apa lah. Dilarang no wong, orang bales nopo larang. Niku jenenge afun. Lah nek sopun niku ora trima ngapura tapi dibuat lembaran baru. Kan wonten sing kowe ngapura ya ngapura, neng nek lali ya ora, tetep tak eling-eling. Ya niku jenenge baru tingkatan apa? Afun. Suatu ketika diomongno, kowe wingine wis tak sepura kok isek. Nah, tapi bisa eling, itu jenenge baru napa? Afwan. Kadang-kadang dinggo napa jenenge omong-omongan di tahun berikutnya. Tapi nek sofon niku sudah membuat lembaran napa? Wis ora ngeling-eling. Sing dhisik piye? Jadi tidak lagi sekedar ngapura, tetapi membuat lembaran baru. Wal yasfah. Jadi tingkatannya lebih dhuwur. Ala tuhibbuna ana ta ora seneng sapa sira kabeh an yaghfira. Ing arep entuk ngapura sapa Allah sapa Gusti Allah maklum marang sira kabeh. Apa awakmu gak seneng Gusti Allah ngapura nggone awak? Ana sebagian waline Gusti Allah itu nek dilarakno wong. Niku dalam hati ini matur nuwun. Ngono ya wong di napa jenenge dilarakno kok napa matur. Kenapa? Logikane niku sae, kula seneng logikane niku. Pun nggih. Ana wong loro tukaran. Cacilik sing siji salah, sing siji ora salah. Dadak sing ora salah niku kalah. Jenengan pirsa piyambak. Ana cacilik napa tukaran. Atau orang cacilik, kalau cacilik lah, cacilik kalau cacilik gede. Sing siji wis gede kelas SMP, sing siji kelas loro SD, tukaran. Sing salah, sing napa? SMP. Begitu cacilik dikamplok, napa sisi kap kita? Langsung simpati kali bu cacilik nih kewal. Nek perlu tuh dicekel, dikemrem, dipok-pok, gini apa tuh? Nah ini ku wali nih Gusti Allah, ini ku sebagian. Niku mbayangno kados mekata. Dadi nek awak dhewe niku dilarakno apa? Niku kira-kira awak dhewe niku dibayangno dipeluk karo Gusti Allah. Dadi terus matur nuwun. Jenengan dadekno aku dibelok Gusti. Dadi terus matur nuwun, tapi ora kok terus awak dhewe terus disapulan terus matur nuwun. Tapi teng ati niku ana krentek. Aku saiki dibelon apa? Gusti Allah gampangane digendong Gusti Allah nek cara cilik. Lah wong kok sampe digendong Gusti Allah niku kan senengno. Lah sing dadekno awak dhewe digendong Gusti Allah niku sinten? Niku wong sing bar ngaplok awake dhewe. Kados ana bocah loro SD diseneni disawahi kare kelas 3 napa? SMP di klub meten awak dhewe dadi guru kan segera gendong napa pecah cilik niku wae saking simpati. Lah niku tang mriki niku nggih disinggung. Nek kowe gelem ngapura ala tuhibbuna an yaghfirallahu lak. Kowe ora seneng nek disepura dening Gusti. Kowe nek disalahi wong. Ya nek disalahi ora mbales terus napa ngapura iku awakmu iku terus digendong Gusti Allah dipupuk Gusti Allah disepura dening Gusti Allah dijanjeni
Lah sing dadekno dekne dipuk-puk Gusti Allah niku sinten? Ya sing ngap sing sing joto sing nyalai niku wau. Makanya terus ngendikane sebagian niku wau wali niku. Kowe janjane malah kudu terima kasih karo niku wau. Wong sing nyalai niku wau. Ya, tapi orang kok terus ngongkon ngongkang, aku sangai kang. Kali kebablasan dan ini nyawur. Ya, karena ngambil sisi-sisi yang kang saya. Sami kali sebagian ulama, wali-wali, sing wali-wali top ni, kadang-kadang ni orang nyongkok, kadang-kadang awak ejw. Nah, orang bong jaluk awak ejw, jaluk. Ni ku matur nuwun. Matur nuwun kenapa? Krono berarti dianggap wong sing jaluk niku sebagai pak pos. Matur nuwun jenengan dadi pak pos kula. Mergo wong niku anggere nyodapi wong ngeten iki. Niku bagi dia. Niku nitipno dhuwit ditampakno tenggene Gusti Allah. Manut sebagian wali-wali niku nek ana wong jaluk-jaluk ahlan wa sahlan. Kemane? Selamat datang kepada orang yang membawa uang saya kepada Gusti Allah. Ngoten niku. Medeni wali-wali niku pancen niki awak dhewe nek ana wong jaluk ditutup. Masalah mah. Niku nek sebagian wali niku ahlan napa? Masalah. Nek mboten salah Hasan Basri napa sinten. Selamat datang. Ana wong sing gelem gawakno dhuwit iku ditampakno tengene Gusti Allah. Terima kasih.